Dijak apa enak nek awakmu sing karo ngejak. aku kan yo penak Yo nyaman. pantes yo genah. Lah iya to. Ya Allah ya sih, aku ora doyan nek kowe doyan. Menengo. Rongos lho. Merongos lah gak Ih, apa-apa. Aku lho suwe-suwe gila. Yo gila ya lah. Aku gila. Tak mek aku dhewe yo. Bar keblusuk pesan terus Wis aku malah ombo iku gorene. Plek ngene lho. Aku ape nyengklak. Masamu montor apa piye? oh. Wis sing apik. Alah yo. Ya wis. Oh lah iya wong pantes karo kono. Santai Ya penak. Jise lho. Santai ya sih wis tak gawe. Ya penak. Ya lah bener linggih ora gem lho. Iki masamu. Iki ora kursi dandanan yo. Kita apik. Penak. Penak ya, Kok Mbak. iso ngene? Gak. Ngawur ayo. ngomeni wanci sampean kanggo ngenalake presiden-presiden ditakoni siji mboko siji. Oji. Nggih menawi diberkahi Pak Rasto larang. Gendalu. Oh, iki pemain ketoprak. Wong paling sekti sak donya. Kok iso Angger mati urip neh bayaran, mati urip neh bayaran. oh, pemain ketoprak Mbak Pak Rasto. Rasto, Nggih. Urut ki kok kene jauh. Oke, sing ayu-ayu ya. Yo kabeh ayu wong wedokan. Oh, nawan elek-elek. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Nah, Om. iki cak desa iki ketara paragane. Mas yo desa ning melu-melu rejeki kutha. Asmane sinten saking pundi Cahayu? Nggih, nderek pitepangan kula Melani. Melani Jasmi bojone Sukir iki mbok jarene. Jasmi. Saking Rembang Kaliori. Alhamdulillah. Nggih, kita sekenya napa pun gak ada pacar. Terus saya kenyang. Wah lah cocok. Golek cah kene nduk nggonah kuning persil yo cedak. So muga-muga entuk jodoh bae kene ya. Ora apa-apa sing penting nggon dhuwit. Kene iki dhuwit pirang-pirang nggih. Blerek marang iwa. Jejere Mbak Melani sapa iki? Karo tawa-tawa. Sugeng dalu. Dalu Om Jolang. Lah iya ngene iki. Ya ana Cahayu ayu kok aku wis tuwek. Asmane sinten saking pundi? Nggih, nderek tepang kula Lila Pangestuti. Nggih. Saking Lo Gede, Sat- Sumber Rembang. Loh gede niku napane sangkrah. Ya iku sakrah iku kok. Dukuane yo sangkrah. Ya. Dadi istiqomah ya nak ya. Nggih, Status statusnya single. Ciang untuk kenalan Mbak Sukir kok ya. Nek menawa cocok. Berek mbok. Jejere Lila. Iki sing kaya undi-undi mbloro iki wae. Bocah kok ayu-ayu. Sugeng dalu Cahayu. Aduh. Nek entuk perawan ngene iki lho genah mbok jak model piye ra iso kandha wong kok ya iki. Lah piye? Lah piye jak kerusekno ya. Coba takoni kok kurus-kurus. Lah kok ya asmane sinten? Wis yo. Bisu nok mangkat iki piye? Ora apa-apa wong sing dienggo ya ora cangkeme wae kok ya. Lho, nyinden ki ya tetep suarane. Haran pas nyinden. Lah kok nek pas nganten anyar ya paling ora ya keplok. Saking pundi asline? Oh, alah. Jenenge sapa, Jos? Kuwi biasane buta terong ngene bindeng ngene terus dicangap lambene ngene lagi cetok. Coba. Iya. Ya, aja kok malah kepengin bareng ingah ngono. Ayo sapa asline? Nami kula Indri. Oh. Iya. Indri. Saking pundi? Saking Jatirogo. Oh, Tuban. Sok nek omong pelo ngene iki kek napas buatan dadi cetok. Sing meneh napas buatan sapa? Yo dagelane to, Pak. Mosok dalange ngemenke rono. Mbak Indri Jatirogo Tuban. Si saking Tuban. Glerek marang iwa meneh. Nggih. Bayuh. Piye piye? Kaya weteringin nih Pak Igit. Sugeng dalu, Mbak I. Nggih, sugeng dalu. Wah, iki, Jong. Iki mbok gawa ning Tegal persilan kono medeni wong, Mas. Kok medeni? Lah piye gudi darani celeng menjerum Pak Igit. Celeng matamu. Syukur. Ayo maksudnya ning kene iki celeng iki sing paling istimewa lho no. Celeng niku lak ireng to. Lah awakmu apa wi? Lah aku apa ireng? Klawu. Lah yo. Asmane sinten saking pundi? Nggih,
Derek tepang Gladiwano nggih. Dalem Deni nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Matur nuwun nggih. Sami-sami. Kowe bareng nakoni Deni Nganjuk terus pucet raimu. Pucet Pak. Lah iki jare sinden apa kernet ngono. Manol. Ya piyayine kok ya ancet grapyak. Nderekke marang iwa. Nah iki. Hai Aa. Hai. Apa kabar? Baik. Kamu mau kenalan sama aku? Iya. Bolehlah, Nama- namaku Yosidian Pratiwi Harum mewangi sepanjang hari HE. Terus? Aku berasal dari Ngadirejo Kepanjen Kidul Kota Blitar, Jawa Timur. Di sana tempatku, di sana rumahku. Mungkin kamu mau dolan ke tempat saya? Boleh, Wis. boleh. Omong ora kena selak blas. Jenenge Yosi, Yosi. Heeh, kok Blitar. Iku jane ora kenalan tawa iku. Lah jajare. Blerek marang iwa meneh. Jong yo. Sugeng dalu Cahayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinden angger pensiunan pelayan Indomaret ngene iki. Masa? Oke, assalamualaikum, selamat datang, selamat berbelanja. Oh iya. Kok terus terakhir yang 300 ini nanti didonasi ya. Oh iya. Ya. Asmane Mbak Sinten saking pundi? Nggih, nami kula Mbak Ima saking Ngebrak. Oh, Ngebrak iki ngendi? Randu Agung. Nah, sing komplit Ngebrak. Sumber. Kecamatan Sumber. Nah. Kabupaten Rembang. Lah. nomi ngebrak sok nek tuwa ngebrok. Gini dadan cepet setengah jam yo dadi nek biasane kluwat-kluwet suwi. Mripate diwalik barang. Glerek marang iwa. Nah, iki. Liwati. Aja iki di live streaming kok. Iki di live streaming sing kene ngerti sing luar negeri kono ora ngerti. Anu, Jek tulung iku delen jero black kono Jek. Mes aku. Oke niki ben kenalan di syuting gen ketok apik malah mbok bedhek. Mungkin pancen yo ben pengen kita eksis ngono. Iya. Ning omah ora digatekke wong omah ngono. Kudu tak untir ndasku wae. Dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mas Jolang. Si asmane komplit sinten saking pundi? Kula Eni Wulandari saking Griya. Oh, Bener kok ngomah dekne. Nggih kula saking omahe Griya. pundi? Mboten kula petok kae Mas. Anu nuwun sewu. Nuwun sewu lho nggih. Nggih. Pun demi tiyang pinten niki? 3. Telu. Nggih. Alhamdulillah. Anak kula 3. Anake telu. Sekawan deh. Lho anakmu ki pira kok ora Mas apal? karo pakane. Oh iya. Oh, alah. Karo bapake. Iya. Ya glerek marang iwa meneh. Nah, iki Nggih. seniore Cakrane Ngratu. Walah, cara gedang no tadah udan. Pol dhuwur. Sesepuhe sugeng dalu buke. Sugeng dalu Mas Jolang. Tenan ki ya. Kok cara milih no sing sepuh-sepuh ngene. Kok iso milih sing sepuh sebabe? Danane ngirit sembarang trimo lah sing nom-nom ke barang dengah larang garang ora trimo. Nggih nek kula trima dhuwit klitik karo remaso. Walah, engko gek dolanan dikek arum manis ngono wis meneng ae ngene. Nggih. Buke saking pundi sak menika? Kula teng Ndolokan mriki mawon. Oh, alas maoni oleh dihubung-hubung. Daleme ya alas wae iki. Oh, Ibu Yuyun. Nggih, Bu Yuyun saking Nggih. Dolokan. Wau mriki kalih sinten wau? Nggih kalih anak lanang ragil nika. Oh, nika anak lanang sugeng dalu. Sembah nuwun Bu, sembah nuwun. Nggih. Nggih. Pol tek-tekan buntut. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mas Jolang. Asmane sinten saking pundi? Nami kula Nggih. Derek Pitepangan nggih Mas Jolang.
Nami kula Ida Lala saking Solo. Oh, Solo mulane ya. Mas. Halus saka Solo. Aku biyen kenal cah Solo nek yo galak. Lah, beda-beda. Saking Solo. wah di bojo ngene ora sida malam jemuah Pak Ikit langsung malam Minggu. Kok iso? Ayo Dik. Sekedap Kang Mas kula tak keturon. Enak wis kaya iki. Ayo Dik, wer. Request wonten Nawala Majulang. Napa menika? Saking Mbah Sulatin nyuwun sesideman. Wah. Sesideman nggih. Iki ya menika wah layang permintaan penganten. Wah, pengen foto kali Pak Dalang. Lah. Nek pun bacut dalang ngeten iki pun mboten saged Ampun foto, mungkin nek mandap mawon paringi dhuwit. Nggih. Mungkin foto. Mengke pengantene kersane minggah panggung mriki Mas. Nggih, kalih bapak ibuke. Iya. Niki kangge ngregeke swasana sepisan niki sinden riyen nggih Pak Ikit. Nggih, Satu terus dibacutke sing kagungan kersa kalih manten sekaloron. Oke, nggih. Sesideman. Sing pundi riyen? Sing nembang Mbak Eni karo Mbak Yosi. Ah, wong loro. Panas mlaku ora nggawa payung. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbu yung canggih. Ndongake menapa dateng temanten Mbak Vika lan Mas Agung. Nggih. Derek dedonga. Parikan nggih, Mas? Nggih. Oke. Mbok menawa ngelih makeme berkat. Lah napa menika? Mugi-mugi temanten kekalih dadosa jodoh donya akhirat. Amin. Ya sih. Lah kula nggih ndongake. Ndongake. Nggih. Mugi-mugi temanten kekalih uripipun berkah Amin. gitu. Rezekinipun kathah. Amin. Ndang gadah putra. Rukun Amin. selalu sampai kakek-kakek, Amin. nenek-nenek. Jangan berpisah sampai maut Nah. menjemput. Anu le siji le gen sinden gen do nyambi buntel-buntel wong sesuk ape Iya, pasaran. lho. Le. Buntel nduk sewunan. Oh sindene kok mbok karyake lho, Mas. Ya ben menawa nyambi lah Kalau sapa. sing digo Pak Naki lho ngripik gedang lho enak gitu. Sapa? Kalau niku Naki. Aku sekaguan kersa iki pokoke ora eman-eman langsung dikai kilonan. Kono-kono lah buntelan iya. cilik-cilik kene langsung kilonan. Lho iki ketoke produk palsu kerdusnya minyak kita. Maksudnya saya digo goreng ceripenge minyak kita. Sesideman Mbak Yosi karo Mbak Nggih, Eni Cik. dibawani. Wes apik kabeh. Slendro saka Pak Wit. Kawiwitan saka Mbak Eni Wulandari. Ning nong. Wiwitane Sing apik. Wiwitane anderek sang sing mesra nujo karo Mbak Eni no. Etok-etok yo gandrunge karo kowe kok ya. Nggih, nek jenenge Trisno jalaran saka kulino nek nembe krungu swarane kan ancang-ancang riyen to Pak iki. Oh, ngaten. Ancang-ancang. Lah iya kok nganggo ancang-ancang kok arep mlayu wae. Lho maksudnya yo langsung wong wedok kan diplek ini kan saru. Apa meneh langsung dikenekno kan ya saru. Ya terus mbok praktekne tenan lho. Lah iso. Bagus kang olah budaya. Piye rasane Jo ngrangkul Mbak Eni? Piye, Mas? Rasane kaya pawor montor bok.
Kok kaya motor blok lho. Sembarang dengah swara ya apik, pasuryan ya ayu dadi komplit. Oh, Motor iya. bek ya komplit gua ada sembarang gelem. Iya awakmu ya ngono. Iya wis ra apa. Digandeng sing mesra karo mlaku lan-lonan. Sowan menyang kutha Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki badhe mbuak batang, Mas. Piye, Jo? Apa raiku wis kaya bosok ngono apa piye? Ajeng tindakan Mas ngono wae ora usah kei batang. Ketek kok ora cocok kowe karo Mbak Yosi Jo. Karo aku ya Mas ya. Ngopo sampean ning kono tindak? Ono pilihan loro upama tenanan padha legane kuwi milih Mbak Eni apa milih Yosi? Mas yo mendem ketumplek ning kembang yo tetep milih iki to Pak Igit. Lah aku ya Mas. Kok ngarep pantes kok nguri genah dirangkul yo po enak. Heeh, lha nek iki. Iki diteko angel didelojoro ngebeki nggon. Kok iso lho ra tekan ditekoki lho Piye piye? kok modele yo ngene iki. Model bodi anggere kaya tewel ngene iki angel. Tewel ngebruki raimu. Yo wong aku yo. Kasar ya Mas. Kasar Karo wong aku itu ya. kok kasar. Wong lanang nek mbok kasar niku ora iso mengeras tak ndene. Yo karo aku ya. Jo lho. Ngene iki lho. Iso piye? Lho alah sing nguri dhewe karo sapa? Ini kan indah ya Mas ya nek karo aku. Kandhane. Ayo rondok rono. Rondok rono ben gak diganggu. Tewele gendinget. Ayo. Bandara terus yang ya Wah, enak to Mas Wis po enak. kandhane. Apa meneh kok dipangku dijak apa po enak nek awakmu sing Nek karo ngejak. aku kan yo penak Yo nyaman pantes to. yo genah. Lah iya to. Ya Allah ya si, aku ora doyan nek kowe doyan. Menengo. Rongos lho. Merongos lah gak Ih, apa-apa. aku lho suwe-suwe gila. Yo gila ya lah. Aku gila. Tak mek aku dhewe yo Mas. Yo. Lah wong sing Deke padike ngejrek dhewe. Ngece. Wong kene iki wis kadusan kowe sing gelem sapa? Dirasta. Parasto ya sik kersa. Alah. Lho kalau Pak R yo jak gelem lho. sapa? Pak R. Pak R niku lho. Gage melu wae apa malah. Iku nek barong kowe lah nek barong gegere ra umum lho. Masa Barongan kok gugoh. Barongan iki kaya aku ana untune. Nek sampean untu tok. Aku ndek melok barongan diamuk bose. lha Iso napa? diamuk. Lah barongan kan kudune untune kan ning jaba lah aku kuntuku ning jero Pak iki. Barongan tanggo lho untune barongan kok ning jero ngono lho. Jebule untumu. Untuku dhewe. Ya. Terus kene Yos. Kepengin ade. Lah bandam piro. Pengen sinden. Ngene iki pasam terus gratis bayar. Bayar Pak Din, jenengan Sa. sangu mboten. Kowe nek tak ambani Alah kok ora kepengen nek bayar rung gratisan Lah ae. iya. Ora mantra-mantra aku lho barang dengan entek kanggo ngene iki ya ndani. Selendang kuning kang saking wuke Yes. andane nek karo aku ki pas kok. Pas rayu ora masalah. Lah nek gila raine tutupi kresek beres. Heeh. Raine sesuk tak ganti sing apik, Mas. Dok ganti apa kira-kira? Tak ganti trenggiling. Wah, cocok. Apik ketoke. Apik ngisor dhuwur lincip kabeh. Cucuke sing ngene kabeh. Trenggiling ki genah lho ngisor dhuwur lincip kabeh. Aku suka. Lah iso engko awake kaya ya. Wis gak betah nih. Radas deh. Alah, padu yo alah cemut-cemut. Ora usah demok. Cemburu alah. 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 Alah.
Payuh kok tangan kok ngarep mburi. Masa aja? Dijak apa enak nek awakmu sing Karo ngejak. aku kan yo penak Yo nyaman. pantes yo genah. Lah iya to. Ya Allah ya sih, aku ora doyan nek kowe doyan. Menengo. Rongos lho. Merongos lah gak Ih, apa-apa. Aku lho suwe-suwe gila. Yo gila ya lah. Aku gila. Tak mek aku dhewe yo. Elah ngono nganti esuk nglimek kare. Lah terae. Sarungmu kowe lho sik keri omahku. Piye to, Mas? Piye to, Mas? Kok iso sarungmu kene? Gayane kene. Lah, Tak mbarno, tak mbarno. Aku anane sarungku keri ngerti ora? Piye? Lah sing tak candak katoke dhewe wis kaya sarongan kok. Kok jebule kleru juga. Aku jebul meno. Gede men katoke Mbak Eni. Ah teko Kok sak menantek sarung iku lho. teko malah setagone ngene penjahit. Tak dadekno klambine putuku dadi papat. Katoke Mbak Eni kuwi. Kok Mbak Eni iki Sumpah tak kira sarong. Kok kanggo iso blok-blok ngono kok. Elah ngono sebagian ngisor mbonggo masker. Nggo masker kae tuku neh kae. Awur ae, kae tuku neh. nggo masker. Kuwi pas ndak gebras. Tak eling-eling aku. Wong aku aja mbok telepon ya ora kudune ngomahmu. Elah mulane tak mbarno ya sih wis tilakku wae kok. Aku tilak-tilak lah ora apa-apa, Mbak. Angger sik utuh. Timbangane sing ora tilak. Ora pati yo. Ya. Ayo. Iri dene. Suara kurang permana. Ancen nasib iki ora perkara rayo. Ning wasis Mbak Yosi, Dalah. arep nyontekke mbae to. Heeh, Mbak, iki lara tipes. Tipes to. Ayo kene sontek. Kayak ketok. Aja ngono sin. Lah kene koe. Lho digandeng wong ayu mlaku ning ngene. Iki mau tipes kok. Geke latihan setruk. Latihan setruk-setruk latihan. Mbak menawa. Ojo lah ora usah latihan ya aja. Langsung iso. Ja. Aja. Ora sih. Darahku lho diperiksa dokter standar. Standar to. Kaya peda standar. Maksudnya iki darahe normal. Nek duitku lho diperiksa bank kurang terus ae. Malah kira ndek dadah. Duh, Ora ndek dadah. Ora didadang nggih. Ya Allah, tiwas tak aboti mana pek kowe ndak aku gah wis. Ora gablek dadah. Rupane wis kok garangan nek ra gablek dadah kok ya ora entuk apa-apa. ya aku ra ndek dadah ra mbok entekno we iku dadi ra ndek Ndek apan dadah. lho aku ngentekno aku ndek apan kabel kok brune Bu Eni. Deng tiba kok belas ra ning apa-apane. Ije siji kok tak wenehi. Siti apa? Ku lho Bang Mekar lho sik nunggak. La ilah bang mek. Oh, ngono carane. Aja muni Bang Mekar. Lah napa? Bu Sigit ya duwe Bang Mekar. Padha masamu neh aku. Saploke kumpul karo bojomu melu-melu. Neh aku kowe terima anak buah bose melok jukuk ngono. Nek kumpulan iki ning nggonmu ki terus do ngucap apa aja kae? Enek enek ucapane. Nek ape mek Bang Mekar nggih nek perkumpulane Pak Igit. Terus kono pengucap janji. Piye janjine? Terus janjine piye? Kami berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Heeh. Apabila anggota ada yang tidak membayar, yang lain harus nalangi ngono. Kok iso Iso wapal? paling. Lah ning gone jolang kok kumpule. Kumpulane nggon aku. Keturane iku nggonam. So, masane wong ki apa? Bu Sigit melu kan ya aku sing geret wong iki. Anggotane 10 age ana 9. Ya apa. Coba Mbak ini. Hanggung krum. Akhire balik rene neh. Pangku, Jo. Marang bendera. Pangku kaya aku mau. Rasane kaya pemindah lemari. Kaya kepeksa. Kepeksa ketoke ya Mas. Jebule penak. Penane wong dengkulku mblusuk kok. Kok jerumen gere Mbak Eni. Lah iya lho kaya. Kena diblusuki. Maksudnya ning nggon kebaya iku lho Eh. kang ngene. Peleni. Bar keblusuk pesan terus Wis aku malah ombo iku kore.
ngeplek ngene lho. Aku ape nyengklak. Masamu montor apa piye? Oh. Boleh sing apik. Alah yo. Ya, wis. Boleh iya wong pantes karo kono. Santai Ya, yo. penak. Jese lho. Santai yo sik tak gak. Ya, penak. Ya lah lho linggih ora gem lho. Iki masamu. Iki ora kursi dandanan yo. Kita apik. Penak. Penak ya, Mbak. Kok iso ngene? Enggak. Ngawur ayo. Ngopo? Ndase muntiri lho. Ndas apa? Dengkul kenak-kenek lho mangsane goyang-goyang ning kursi apa piye? Bocah ora dikira-kira. Bobotmu ku pira to? Ki mek 30 lho, Mas. Kuwi iki 30. Heeh. Iku kabeh sak awak apa iku tok? Ora iku tok endi? Yo mesti ne. 30. 30 iki punuke tok lho. Ya. Indinane kok ora mbok dol sekilo. Sok besar iki. Terus ke Mbak ini. Sik kono pemlengak rene. Dia Listio pijer ngincangake alis. Mas, Apa? bermangan tebon ya. Apa, Mbak? Kok padake sapi? Lah, Ambune langu iki. Masa to? Oh, alah iya. Malah ngono. Ngarani wong langu, ngarani wong langu. lho kuwi aja nyepelke Mbak Eni. Nah, dadi Mbak Eni kelahiran 79. Ning mok sawang wajahe. Oh. Delok ah. Kaya umur 20 tahun. Oh. Walah. Awake Mbak Eni kaya bocah umur 20 tahun. Delok ah, delok. Dengkul mengisor Dengkul mengisor. kaya umur 20 tahun. Delok ah. Bareng ditotal kaya wong umur 25. Lah kok malah punjul. Lah mau dikelompokno ngono kaya. Aku terus bonggo. Bangga, bonggo. Malah punjul tuwi. Bangga. Terus ke Mbak Yosi, garap tayub nggih sesideman. Oh iya. Terus no sesideman.
asmara sa. Latihan sesidheman mesti tak ujunge. Parwati wiwit biyen tumata saiki kupu kae kebak cerita wayang bengi nganti kaget rina sampe panas sakjroning ati kapan luntur saya ngerati aku kowe dadi garwa para keleren ning gubuk asmara. Sampun. Matur nuwun Mbak Yosi, Mbak Eni. Kula pinangani saking Mbah Sulatin aja.